Ngene ulama iku kudu mikir. Wong jaman mbok sowani mari ora iso mikir. Ruwet mar. Nang kono rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kadang ya piye nek ditamoni suwe-suwe mau mlokah mlaku. Kedawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen nak sowan nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'tin nabiyya fayastahi minkum. Nabi mbok jagungan suwe-suwe yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Nah, aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Ora repot. Artinya nabi sopan kan cuma nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong no ae. Ke ulama ini ke ulama iya. Lainnya Dewi Imam Saroni, aku nanti tamu loro aku bingung. Nak wong soleh mertamu dengan aku, tak jak jagungan asik, khawatir ganggu di neling pengirang. Nak sing tamu ku rasa soleh, aku krungu hadayani, hadayani omongan ngalor ngidul sing aku dera paham maksudnya piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua dunia disuani tiang kepen jadi bupati, wong aku dewe ngekang nafsu kepen jadi bupati kok disuani wong jaluk jadi nopo. Ono wong di pom loro panges lu nih kesekersane pom kula jadi papat, wong aku sitok era duwe kok malu. Mulai wah ada yang mungkin ada dewi bingung nggak dewi urep malah di mana tak koi kulon ikut utang kulon ke 1 juta aku pengen sakit nyaur dengan lu ngaku di utang 2 juta bisa nyaur bora ya ibu udah di utang 2 juta wes reso nyaur kok dilapuri uang di utang 1 juta malah bayang kok reso nyaur. Awalane nek ana wong sowan nabi kok ngomong ngalur ngidul inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fa yastahyi minkum. Lah nek sowan nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina di hati. Nek mergo nabi ku mikir. Lah saiki ana nabi ku ulama, ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya yang mulai tag Arab sampai tag Indonesia. Paling banyak tag Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bek itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Awliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur. Suweneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang. Wong kayak iki lagi sadar. Lho kok di modal 100 juta cash yo menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawe wong. Semelang kan? Apa meneh wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ono kanan kiri woin macam-macam mesum kote ra karuan. Mesum kote ra karuan. Aku anu pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kulo kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Iki kulo paling jawaban, nah jenengan ngerti prospek kok ngajak kulo lakoni piyambak mawon kulo. Mohon sampe tak yakin nak bener e pangeran wa ahalla baul fi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwe prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih nopo? Prospek. Iki wis innalillahi wa inna ilaihi nopo? Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan bek cash. Ana cash ana tambahan bek cash. Oh menang. Wes pokoke cash menang. Paham ya dilatih. Ya dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang gak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin elul yakin nak bek iku luwih prospek dibanding nopo? Riba. Paham ya terus kula suwun wae ngaji ku bil ilmi ya. sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh nopo? Fatwa semeneng ae rasa fatwa ruwet mari napa roh dadi barokah ing luyur ku penting mergo roh napa perban roh perbandingan nah mbah-mbahe nabi niku terpelajar mergo seneng luyur lan disebut sumiyabi kusoyin litaqosi fi biladi kudo atal
Kosiyah, diarani kosiyah itu maknanya kosiyah itu aduh. Diarani Mbah Kuso itu gak senangannya keluyuran. Aduh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum atiku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani Khadro. Lah pas Quran cerita kaum aduh gak janggal pancen kene iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atiku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi yo repot. Tapi baru kae luyur wong kures ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wadoro benalakumul amsa. Mane opo iku seneng mek tiang-tiang urung. Lane ana ulama sing dadi wali muk krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe gedhe wong ngluyur. Wong India lho Gujarat cara ra kluyuran tok Aceh, ra ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh, terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Punjab. Mulane Indonesia be wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane ndelok film India jenenge ya padha. Kumar Takur Pijay soe jeneng-jenenge padha kabeh. Wong kan ate takleti ulama Mekah. Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu ndak salat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia salat lah katokan cekak. Sing saleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India, kita lihat film India. Akatan ini masjid jilbaban tapi udah lekito. Guyu, saya guyu. Wah berarti sana temerah doa aku do India. Malah neng Indonesia aku rapati fanatik aurat mereka silsilah itu. Kena lihat film India. Akatan ini masjid. Uangnya udah jilbaban tapi ngono macam Iwan ane. Iku Indonesia. Yo nasal usul, kira oleh protes usul. Sebabnya nadarani buah orang tu hukumnya haram. Lah kok ono? Ya ono haram. Mula sekarang sabuk curo-curo. Jadi baru kayak wong luyur, akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur tentuban kata Sabai Sunan Ampel Ibrahim As Samarkand. Tiang Demak Bintoro dong luyur dok Boyolali dok Seragen dok Tingkir akhirnya ono Islam ne Yogyakarta ning Solo. Ya corong soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih ado gaya ning ngono. Ngene ku ning Australia nggih komunitas masjid ning Belanda yo. Mulane rasa gedengi biasa. Kowe rono katut wong barat. Ya katut sing katut Mbah sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon, padha mungkin milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis kono to. Paham ge sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak neng Indonesia wis aktivis masjid, seringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin jan. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem so. Wah, mesti neng New York lah tetap gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lho nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika putih selatan. Oh kuat tiyang wi baro kae tiyang-tiyang kuwi. Teng gene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku ya wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam tentang Malaysia. Faham ya terus. Wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik ku atta ibunal
abidunal hamidunas sayhun. Sayhun maknane tukang siyaha. Siyaha iku keluyuran. Tapi mulai jenenge keluyuran iku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ana ditakdir ra mulai kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai terbarokah iku perkara. Jadi kudu ro ya termasuk alamate wong apik siyaha fil ardi. Yen apa siyaha fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim itu yang Palestina. Diutus Allah marang Mekah. Ditindak mereka. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani Biwadin wiri dzarin wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zamzam mergo piye cekungan paling napa dawah. Apa gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zamzam mergo cekungane paling napa dawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin mana napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke kan nek ning kono ana rubwatil ma. Pokoke anggere ana blekutuk-blekutuk e banyu ya iku sampeyan dadi Ka'bah. Jadi riyan Nabi Adam tawaf ya teng Rabbatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun nganggo napa? Watu. Ben ro sampean ngono. Ya ro te kluyuran do digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek iku ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lan zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang jupu terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do kluyuran. Kluyuran to arika ilia ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjing no Nabi akhir zaman termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoni. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamat nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok ambek Abu Sufyan apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat ku tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten nganggo laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak crito jare nganggo napa? Kapak iki. Sake kula niku. Cara sakniki nganggo laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kula setuju banget mbek Imam Bukhari iki barokah piye mbek tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini niku kula critakno lengkap ben tambah iman mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane hirup lu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Stakok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Ya, kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minadzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna orang-orang bawahan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus kok. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane ta ora? Ndak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Aja kok dadi kiai lagi ra bodoni, tapi dhisik tau bodoni tetep kadang kumat, paham nggih, mergane penyakit itu wis. Apa jawabannya Hiroklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sakjane zaman iku. Cuma dene sebagai presiden Quraisy isih nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piambake, kadang menang kula. Al harbu bainana sijal, sijal iku Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiroklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, okay. Semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang duafa itu betul, ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Duafa. Terus
dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, tidak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya, apakah bapaknya seorang raja? Kamu jawab, tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari, rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus, apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab, kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya nabi demikian. Nak menang terus, engkau dekne terlalu pede. Nak kalah terus, sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhe'man kentel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilahi kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane yo ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ora melok, meloke guri-guri. Lah kene apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ana ulama sing di pendapat ngono iku dadi. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iku ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal njen ulama. Mbok bener ora pokoke pinter ana ae pokoke ngomongke. Iya, Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal, ayo mat tak baturi, kok sawedi, kan kendele mergo dikawal. Nabi ku ora wis kendel jan wanita pundhut demi Islam. Lah angko nek kocar kacir, wis kuwanti hatta yaqulur rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko, utawa nabi tentekan khilaf terus ndonga. Sakhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaku wa yaktukum napa min fawri hadha yumtidkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa sabimi. Nah, ini lagi diturunkan malaikat, ini masuk akal cara aku mergo nak iya kan ya nakalan, misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3000 ya salah-salah aku kira mas 3000 ya wah ya berarti PD ini krono Jibril rata-rata tekan guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya nabi ya kalah barang, tapi sumataku nu lagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak nabi. Kuabe alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sik. Bareng nabi nalono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane nabi. Abu Sufyan ne paman tapi mboten paman lanjer. Ya mbake munggah gunung. Nabi rusuh tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendiro. Mulane riya iku ya nabi niat show, ya nek show kekok nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendiro. Kabilah Aus nganggo khusus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gojlokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakanem kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tu kok. Kemarin cara Jawa wailah cangkemmu sing apik. Inna hadhihi anubuwah iku kramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuah iku gak apa. Dadi kramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nampi kiai ne iku opo? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mangane kula ora tau klem salaman Mustafa, repot. Lha sing kecelakaan iki Jawa Timur, kok jarang salaman. Kesel lha piye? Pare diwolak-walik nang Jawa Timur mriki ora tau lupa aja. Ya pancen beda daerah iki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ra usah. Adat teng mriku ngono wis ngono urusan-urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener hero kuno akhirnya Muhammad menang. Saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir. Ya aku ngenteni. Padahal dia ini aku faham mulai nabi jadi nabi. Ini aku wawancara abe nabo Heraklius. Tapi iman yang ngenteni bener-bener nabi menang untung dia ini ramati ini tengah-tengah. Faham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius aku muni. Aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraklu raja, dadi anggere ana wong menang dianggep raja.
iki bedane wong, cara pandang yo ngene. Tapi intine barokah mluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa anak Muhammad iku. Nabi itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Disebut apa alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian apa alamat. Yo barokai peluyuran, barokai silang informasi, barokai silang cek mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya nabi dadi nabi mujma'aleh. Iku wong musuhe yo ngakoni nadene nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa diperhitungan. Lah sing diperhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nah anak buah aku jadi kongkonan, biasanya aku atasan aku jadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'dima tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi orang iman mergo hasad. Gimana cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim. Tapi nak ngaji, wah aku darani santri ini gusbak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dia ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nek ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Iman, mok hasadam min indian. Dadi ora mungkin ahli kitab ora ngerti nek Muhammad nabi, Rasulullah nabi uga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Padhi paham ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misale yo mara Mekah Madinah, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ulatu sadur rikhal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tu sadu adol-adol lah nak demi tiga masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Madinah, nomor 3 Masjid Nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol hen adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi latu sadur rikhal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi tiga nopo? Dan tiga itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya tiga itu napa? Ya napa Masjidil Haram, Mbak Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mangane kula suwun lah, misale sakniki haji angel nak sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nak sing 14 iku tuke Jakarta tok lho dhisik kadang-kadang. Sak misore 14 rata-rata tok kuwi. Jakarta iki. Terus orang mula, terus Bandung terus macam-macam umroh lah mas dan nabi personal di umat kue lu cipuli ada cahaya gitu jadi faham, terus meluyur itu penting karena di antara orang apa itu sebut apa atta ibunal abidunal hamidunas sayihun sayihun itu nopo sing tuwa kan nopo ngluyur tapi ya wau siyah sing akhire fayang guru sing iso nopo mikir fayang guru maknane iso nopo mikir mbon kula tresno ya kadzabat kaum lutin al mursalin kadzabat garana sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalin ing gro-gro wong sing diutus qara lakum akhum lutun ala tatakun inilakum rasulun amin fattaqu wa hawati un mama asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atak tu. Nah, nonton nakani siro kabe al tukrona ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah be wong lanang minan nasi. Wata daruna lan ninggal siro kabe main berkoro kalako kang gawe lakum kedi siro kabe sobro bukum pangeran siro kabe min aswajikum. Eng bojo-bojo siro kabe. E abalina tegese nopo virgine atau dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh? Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang.
Jadi seneng wedok itu normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng itu normal. Nek seneng ora usah kecewa gitu, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi lo tuh nyalahno kaume kok aneh nek ambek wong lanang sahabat tapi wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwai batas. Yang luwai batas mutajawizuna teks sing liwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau podo ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutuhil an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atas sikit ta latakunan naktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya diusir min baldatina saking negara kita. Lut nak kowe aman ngomong ngono terus tak usir jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inna li amaliku inni li amalikum. Kala lutun ini saat mereka sunti amalikum maring amal sirah kafir minal qalina setengah saya ngomong sing ora seneng gedeng banget ilmu begitina tegese sing gedeng banget aku boser lah aku ora raimu ya ora seneng wong kok kelakuan yang ngono dari Nabi Lut aku ora raimu ya ora seneng boser beneran ora raimu ya ora seneng jadi nabi-nabi disini nang ngedikan itu ya jelas wah aku gedeng kue lah rumah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng kula setuju kula niku gadah dulur, gadah keluarga, cawidok, diayu. Tapi kadang ada yang khasut, muni elek. Gua gerderani elek, mesti jawabin. Lah apa gue gak lu elek? Wah, repot. Lani kena darani bodoh, apa gue ralu bodoh? Misalnya gue orang mau ngabari gue, jenengan gue yang gede kadang ini. Lah gue malah lu akan, menurut aja. Ben mau gue gak bulat teman-teman, paham gitu. Nabi lu, tak usir gue. Lah kok peraimu seneng, masa aku betah tapi nangin. Aku yura betah. Jadi seneng gak gue nabi-nabi. Aku lo mari sih sing bongsong ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampean aja anut kula. Nabi gak anut sapa ora anut. Rabi do pikiran ingsun. Naji kula aturi nyelamat to panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azabi. Jadi Nabi lo donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Semulane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh kecolongan bojone mboten napa slamet. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra slamet. Mareke nak donga pangeran iki wis donga tawaduk Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanam kaya kue, malah ngerugekno Islam kok kaya kue. Apa kue iku percontohan ideal. Wis ora usah GR sebagai Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan kula namung seorang bapak nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula sing ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kue ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR Fana jenna umum penyelamat tak ikhsan bu'ing Nabi Lut wa alaulan keluarga Nabi Lut asma'in tapi ada illa ajuzan fil ghafirin kecuali buju ini ini masyur ya nak Nabi Ibrahim dicoba bapak Nabi Lut dicoba buju Nabi Nuh dicoba anak Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman rada enteng lah paman buka dia kan rapati lah kue dicoba sama mudi parah meneh padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati baina jambek musuh terbesar kamu adalah diri kamu lah iya to misale ana wong wedok mbojak zina ra gelem tetep sing mari kepengin iku wis misale kono gelem lah nek ra gelem apa kowe dirangsang badi berlipat-lipat poinnya berlipat-lipat sing mari kebodhon to maem ta wong iku ana wong multi level teko ning kowe kon investasi 10 juta kanan kiri pokoknya poinnya iku berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 satu juta terus kowe investasi 10 juta pancen nak cara hukum syariat sing bodho niku dekne jelas dekne bodho ni tapi kowe cara syariat jadi salah pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem ta percayam? Tomak maksudnya akalmu rodok janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandikan Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi
Mane Nabi nak donga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula, kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergi atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kuwar-kuwar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem. Ngrasani gelem. Dari kok anake gedeng bisa, ndak ora nakal koyo bapake. Wis, kok ndendi? Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, a'udzubillahi min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah, sing paling populer gini, kuwi na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mulane kula suwun, pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kalau yang mau coba nama wisata.